Oh,
niki engkal garam niko poro pangantos sampun ingkang dipun suwun anggaya pengiripun Bapak Arsono monggo sumadyo katon jumeneng tindak wonten ing pati pegelar langan tayub yang sampun sumadyo gening kagem penyengen sedaya sumangga para rawuh. Ah.
Tolong kesetaraan
iki piye kang dadi prasetyamu opo isih panjang tresno lan satuku yen isih aku yo tetep ituku aku senang tansah semendik Yang pengen orang
Thank you.
Thank you.
iki piye lah iki piye mbok ora ngerti jawane lanang wedok padha seneng atine iping nggo terus ayo sing ngakenmu ala yo mas kole Pak Arsono Thank you.
cintaku sejuta cinta. Thank you.
Thank you.
jaran aku nyak sayang sayangan waktu nasaran hubungan kita semula ada tapi sekarang kecup paket belasan semar mengsem apa salah dan dosaku sayang cinta suci kok kau buang lihat jurus yang kan ku berikan jaran goyang jaran goyang sayang jangan kau waktu serang hubungan kita semula ada tapi sekarang kejut bagi kanasan semar mengsem semar mengsem
hubungan hatiku, sedih hatiku hanya dalam mimpi. Sangat depe moto wis marmatiku.